mijelangenira sang nar pati lampah hira alon gena ora bak badaya yuarna nira Reca manik sejatining alam kang tinuding jagat ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe. Wilatala ya bareng pun kakang roh praptane Yayi Panglebur Gangsa si Kumbakarna ngabyantara marang ngarepipun kakang bungah rasaning atiku prasasat kejugrugan Wukir Sari kablabaran Samudra Watu. Mbok Karna tak edong meh genep setahun nggonku ora ketemu karo si Adi ora sak pejagong kaya dina sak mengku. Nggonmu nglakoni tapa nindra tapa turu ana lengkeng Gunung Gokarna. Kumbakarna padha becik sak tekane Yayi Kumbakarna ana ngabyantaranipun Kakang Yayi. Iya. Antuk pamujine Kakang Rahwana Raja Nirbaya Nirsangsaya. Tekaku ora nyandung sambikala sawiji apa. Aku ngaturke bekti tandha pengaji-aji marang panjenenganmu Kakang Rahwana Raja. Ya. Banget panarimanipun Kakang akarya bombong Birawa jroning nala ora liwat
Pangestunipun Kakang bae Tampanana Kumbakarna. Iya, Kakang. Ndak tampa tangan loro, ndak petek ana jaja rumeketing Waradaya miwah ana rah daging kayuwanan. Diprayogake anggon lungguh Kumbakarna. Iya, Kakang, ora kurang prayoga anggon kulungguh. Kejaba saka iku, Kakang, rehne sak mengko aku wis ngabiyantara marang pengaruhe Kakang Dasamuka. Lumantar timbalane ponakanku si Indrajit Sang Megananda. Mara gage kowe matura, kowe ngendika perlune apa, wigatine apa, gendhih kemrungsunging galih kesuk panataning kalbu. Daya-daya Kumbakarna kepengin mangerteni apa wigatine aku tinimbalan. Kumbakarna, piye Kakang? Ngene Yayi. Perkara wigatine kowe ndak timbali negara Ngalengka tinemu keri. Krana pun Kakang tanggap ing sasmita, krana pun Kakang tanggap ing swasana. Tanggap marang Yayi Kumbakarna nggonmu turu iki wis kesuwen. Mongko Kakang wis niteni. Wong kuwi yen turune kesuwen terus tangi, hawane siji ngelak, loro luwe, kuwi dayane yen muturu kesuwen. Yen wis mangan karo ngombe kelakon, wekasane lambene kecut pengin ngemut udut. Mula di kowe kandha marang pun Kakang. Kowe njaluk apa bakal tak sembadani. Apa kowe njaluk omben-omben sing ditekake saka njaba negara sing regane larang, mengko bakal tak sembadani. Mara gage, kowe apa? Kowe kepengin mangan apa? Kumbakarna, kowe pengin mangan iwak kebo, kepengin mangan iwak sapi, iwak wedhus, iwak pitik, yen perlu kowe pengin iwak kirik mengko tak belehne. Mara gage kowe kandha, mengko aku sing bakal nyembadani Kumbakarna. Kakang, piye? Yen ku srawung karo panjenengan ki ora mung sedina rong dina. Tegese yen ku srawung karo panjenengan ki wiwit indil-indil nganti ondol-ondol, wiwit jejabang nganti cerapang, aku iki wis apal watak wantu solah selagane Kakang Dasamuka. Saben nuruti karepe wong liya iki mesti duwe pamrih. Saben apa kekarepane wong liya kok uja kowe mesti duwe karep sing sinandi, sing ora dingerteni kejaba mung Kakang Dasamuka. Mula aku jaga-jaga moh kepuk tangan budi karo kowe. Aku emoh nampa wujude panganan lan omben-omben saka kowe yen durung genah apa perkarane, yen durung cetha apa to wigatine Kumbakarna tinimbalan. Sing mbok karepe kepuk tangan budi iki nalare piye Kumbakarna? Upamane aku iki mengko wis mbok wenehi panganan lan omben-omben kesenenganku, gek kowe duweni karep sing ora jumbuh karo atiku, kowe meksa-meksa aku kudu manut karo kowe. Rumangsane kowe wis menehi bebuden marang aku. Mula kang saka iku Kakang, aku jaga-jaga emoh nampa pawewehmu. Etantek pinter men kowe. Orane pinter, aku ki nggo ilmu titen, Kang. Watakmu, kelakuanmu ya aku wis ngerti. Saben arep menehi klambi, arep menehi jarik, ya mesti duweni kekarepan sing kudu mbok turuti. Saben nyumbang kono, nyumbang kene, mesti duweni karep, ora wurunga engko mesti kon nyoblos gambarmu. Mula enggal kandha ya, Kang. Slendra kang dadi atiku, slendra kang dadi jiwane Kumbakarna. Duwe sedya kang ngendi dene Kakang Dasamuka nimbali aku,
Kumbakarna arsa ngangklung Ki Jangga nilingake Karna nyadong rumentah sabda sabdane Kakang Dasamuka. Yo rada maju lungguhmu. Leng-lenging driya manguh mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen lir lena tanpa kanen yen pampulusa yen pampulusa mengko sang dyahupama Kumbakarna piye Kakang? Ya pancene kowe ngesuk yen to pancene kowe kepengin ngerti apa to wigatine kowe tak timbali. Aku mung bakal takon marang sira Yayi Kumbakarna. Takon babakan apa Kakang? Kowe karo sing gawe urip dikodratke urip ana ing negara Ngalengka. Kowe urip aning Ngalengka dikodratne dadi apa Kumbakarna? Aku dikodratke karo sing gawe urip, karo sing gawe jagat dadi satriya Kakang. Dadi satriya? Iya. Yen to pancen kowe ngucap kowe dikodratke dening Gusti Kang Murbeng dumadi dadi satriya, jal aku arep takon. Satriya mono duweni kewajiban cacahe pira? Satriya mono duweni jejibahan ana pira? Coba aku jlentrehno Kumbakarna. Kakang, piye? Kewajibane satriya mono ana 5. Ana 5? Iya. Apa wae Kumbakarna? Ingkang angka 1 kewajibane satriya ya kuwi memayu rahayune bumi kelairan. Angka 2 ngayomi para pandhita, para kiai, alim ulama ingkang nembe manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi. Kuwi angka 2. Ya, angka 3. Angka 3 ya kuwi tresna ing bangsa, welas asih mring kawula dasih. Sabanjure kaping 4 angka 4 tuhu ing janji nuhoni janji kang wis kawedhar, lati pakarti kudu nyawiji. Lah sing angka pungkasan angka 5 tunduk ing bebener adhedhasar weda suci lan undang-undange negara. Apa kira-kira 5 perkara kabeh kuwi mau wis mbok tindake kanthi bener becik Kumbakarna? Wis Kakang, tak kira 5 perkara kuwi mau wis ndak tindake kanthi bener becik. Kowe goroh, kowe ngapusi Kumbakarna. Jare satriya kuwi ora kena goroh, jare satriya kuwi ora kena ngapusi. Loh, aku ngapusi nggon ngendi Kakang? Jajal. Aku takon maneh, darmane satriya, kewajibane satriya angka 1 mau unine piye balenana? Kewajibane satriya angka 1 ya kuwi memayu rahayuning bawana, rumeksa rahayuning bumi kelairan. Rumeksa rahayuning bumi kelairan ki maknane piye Kumbakarna? Upamane negarane ditekani musuh, satriya kudu cancut tumandang mbelani negara mau, mbelani bumi wutah darahe. Sumpahe satriya, sumpahe kanggo mbelani negarane ora mung bondo, ning nyawane diudhokke kanggo srana mbelani negarane sing lagi ditekani kelawan mungsuh. Apa kowe ora krungu? Apa kowe ora ngerti yen to sak mengko negara Ngalengka ditekani musuh Kumbakarna? Aku wis ngerti. Saka sapa? Saka ponakanku si Indrajit. Yen sak mengko Prabu Rama sak wadyabala wis tumeka ana negara Ngalengka, kepara wis dumadi peperangan sing gedhe. Yen to nyatane negaramu tinggalane bapakmu lan bapakku digojak-jakan musuh, Rama Wijaya wis ngluruk perang ana kene.
jare kowe duwe dharma meksa rahayu ning bumi kelahiran. Yen to nyatane ngono, kenang apa ora kok tindake? Ngerti negaramu ditekani musuh. Kowe ora gelem tumandang, kowe ora gelem jumangkah, kowe ora gelem kumrembyah. Kowe malah turu ana lengking gunung Gohkarna, jajal Wangsulana. Kowe iki jane satriya apa dudu Kumakarna? Bos. Wonten malih tuladan prayogi satriya gung nagari Ngalengka sang Kumpakarna namane Toreko Marna tiyup suprandening gayuh utami wiwiduk perang Ngalengka ngenya darbe atur ayo enggal Wangsulana yen pancen satriya duweni dharma meksa rahayu ning bumi kelahiran mbelani negara nganti tatesi getih kang pungkasan ya kene negaramu ditekani musuh, kowe malah turu. Rewa-rewa ora ngerti. Ora gelem jumangkah Kang Sarta Kumrembyah Kumakarna. Kakang, piye? Kowe bener nanging kurang bener. Kamsutmu piye? Pancen bener. Satriya kuwi duweni kewajiban belani negarane nganti tetese getih kang pungkasan. Upamane negarane lagi ditekani musuh. Lah yo kenang apa? Oh sik cangkemmu menengo sik. Aku tak matur dhisik. Nek urung rampung yen ku matur aja kok pedhot lehku ngomong. Pancen bener. Satriya duweni jejibahan belani negarane ning disawang lan ditonton dhisik perkarane. Negarane kuwi mau bener apa luput? Yen to negarane mapan nggone bebener satriya kudu tumandang. Ning nek negarane iki sing kleru satriya mau aja nganti tumandang. Merga satriya kuwi kudu bisa milah lan milih ngendi bener ngendi luput. Kamangka Kakang. Kamangka aku ngerti. Aku ngerti yen to sumbere keluputan mapan ana ing negara Ngalengka. Mula nganti Rama Wijaya ngebak peperangan merga Ngalengka kene iki klirune Praja Ngalengka merga saka tumindake Ratu Ngalengka ya kowe kuwi Kakang Dasamuka. Sing wani mbedang bojone liyan wani ngrusak pagrayu nyolong Dewi Sinta. Garwane Sri Rama Wijaya. Yen to aku mbelani negara Ngalengka tegese aku satriya sing ora duweni kiblat. Ora bisa bedake ngendi bener ngendi luput, mulane aku wegah tumandang. Aku wegah tumandang ki ana dasare, ana wewatone. Dasare kowe sing kleru, Ngalengka sing luput. Wis rampung leh ku matur maragake saiki cangkemmu genti munia, Kang. Ayo sik, tak mikir sik diamput iki. Plentas plentus. Karno, piye? Manungsa kuwi tipake padha lonjong ning atine ora golong. Ora golong piye? Yen kanggomu ngrebut bojone liyan ki dosa, monggo. Bedang bojone liyan ki luput, monggo wae. Nanging yen kanggone Dasamuka tiba kosok balen. Kosok balen piye Kakang? Gagahe wong lanang kuwi yen iso ngrebut bojone wong liya.
saya gagah menan nek ngrebut bojone kancane dhewe. Wis mlinger kiblatmu, Kang. Ya to iya. Cekak cukupe. Aku mbok tekake ana kene iki, aku wis mbok takoni, aku wis nyauri. Aku tak balik ana Gunung Gokarna. Nyatane kowe ora gelem ngrubah sing dadi watakmu. Ning babar blas kowe ora ana owah-owahan, kowe ora ana perubahan, Kang. Bener jarine para pinter sarjana sujaning budi. Yen watuk ki kena ditambani yen diwatak. Yen watak kuwi ora kena tambani, barenge ilange ya sak mudare menungsane. Aku njaluk pamit tak balik turu ana sukuning Gunung Gokarna. Yen perlu kumba karo turu sak mudarku. Kumba Karna, aja Kumba Karna. Aja balik turu Kumba Karna. Kakangmu potlaran tena betik besok amendemo baris. Baris Kang Prayitno. Yo, aku tak manut kowe Kumba Karna. Watone kowe aja ngalih saka negara Ngalengka kene. Yen kowe gelem manut karo aku ora bakal lunga. Yo, aku manut karo kowe. Aku mbok kon piye Kumba Karna? Tenan kowe manut karo aku. Yo, aku duweni penjalukan cacah loro. Apa? Siji, kanggo nyirep peperangan iki ben ora saya ngombro-ngombro kowe kudu njaluk ngapura karo Prabu Sri Rama Wijaya. Kuwi penjalukku angka 1. Angka 2, Kakang Dasamuka kudu gelem balekne Rekyan Sinta nggone Prabu Rama Wijaya. 2 kuwi penjalukku sing kudu kok turuti, sing kudu kok sembadani. Piye kowe gelem apa ora, Kakang? Ora enek liyane kuwi. Ora enek yen kowe ora gelem aku tak lunga. Ya tak mikir sik. Ya. Supaya babak supaya imbang kowe mau duwe penjaluk loro. Aku uga duwe penjaluk loro Kumba Karna. Ya kowe njaluk apa Kakang Dasamuka? Siji. Aku gelem njaluk sepura karo Prabu Rama Wijaya ning Rama Wijaya tekakno rene. Dasamuka megah yen kon brangkangan marang ngene Prabu Rama. Kuwi penjalukku angka sepisan. Nah, angka 2. Yen aku wis balik li Rekyan Sinta nggone Prabu Rama Wijaya, nanging Rama Wijaya wis megah nampa Rekyan Sinta, kowe kudu gelem madeg dadi senopati musuh Rama Wijaya sak wadya balane. Piye? Piye? Yo, aku saguh Kakang. Saguh? Saguh. Dil. Tenan kowe saguh? Saguh. Kowe duweni 2 penjaluk, aku duweni 2 penjaluk. Yo. Saguh tenan? Saguh. Yo, disekseni jagat sae sini Kumba Karna. Salaman. Yo. Sineksenan jagat saisine. Kowe gelem njaluk ngapura marang Rama lan kowe gelem balekne Rekyan Sinta. Ya, ning kuwi nganti Rama Wijaya wegah nampa Sinta, kowe kudu gelem dadi senopatiku. Ya, tak sekseni Kang, aku manut. Ya. Saiki jal Rama Wijaya tekakno rene. Entenana sedhela nyebar godhongkara, sabar sawetara. Tan samarep amoring suksma sinukmaya winaka ing asepi sinimpen telenging kalbu
pambukaning warana tarlan saking Sigra sedhaket saluku tunggal satria panglebur gangsa risang Kumbakarna nutupi babahan Nawasanga ngeningaken panca indra panca lima indra pangangen-angen hambirat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidhi kara mandeng pucuking grana anut paranggiwaning kekayon kayung-yun hangayati hayaning parodama kaya mati sajroning urip sajroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena sumusupe rasa jati nirsang Kumbakarna nadyan wujude raseksa nanging raseksa kang gentur tapane manteng semedine cinaket kelawan dewane kocap sagebyaring tatit Sri Rama Wijaya wis prapta aning setinggil negara Ngalengka. Caritane satriya linuwih kang mardi mring kautaman tan pekat mring pangestine Sinuwun Rama Wijaya. Apa Raden Kumbakarna nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten awit aku wis wani muter giling kahanan paduka prapta wonten Sitinggil negara Ngalengka mriki. Sedaya amrih padhanging lelakon, Kakang. Apa Kumbakarna? Panjalukmu wis tak turuti. Prabu Rama wis teka ana Ngalengka kene. Mara gage enggal matura apa sing bakal kok kandhake. Yo. Prabu Rama Wijaya. Prabu Dasamuka ana apa? Nggonku nekake kowe ana Sitinggil negara Ngalengka iki. Gandeng aku ngrumangsani ing oreh kaluputan lan dedosanku, dina iki aku njaluk ngapura karo kowe. Yen kowe njaluk pangapura marang aku, tetepa kowe tak paringi pangapura. Sing gawe urip wae gelem ngapura marang umate, yen to umate mau bener-bener kanthi ikhlas njaluk ngapura nyang Gustine. Ya, ndungkap angka 2 kanggo nebus dosa keluputanku, Sinta bakal tak balekne ning tanganmu. Kowe percaya bojomu sak suwene setahun babar belas urung tak kapak-kapakne.
bojomu isih suci durung tak kapak-kapake. Lah kanggo nyirep peperangan iki Sinta tak balekke gawan mulih ana negaramu Pancawati Denda. Segara cancut gumregut ngembat watang rabasa mungsu tangkep jojo kantaran bau sayekti jagat dewa Bathara pasisane ngabathara jagat jebulane kabar sing tak tampa tinemune kabar kang kabur kabar kang ora bener kabare kiblat 4-5 pancer Prabu Dasamuka kuwi ratu sing sekti mandraguna paribasane tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil aja to jamake jalma manungsa nadyanto karo dewa wae Dasamuka ora wedi nanging kabeh mau jebul kabar kang kliru bareng sak mengko wis akeh kurban-kurban saka negara Ngalengka bareng tak luruk perang ana ing negara Ngalengka cilik atine Dasamuka mulur mungkret kaya cacing kowe wedi kelawan kekuatane Rama Wijaya iya Prabu Dasamuka wong kang kaya kowe peperangan iki dudu perkara katresnan ning iki perkara kewajiban ngisas angkara murka sukertaning jagat ya kowe kuwi lan sing kudu dingerteni aku moh nampa Rekyang Sinta yen ora mbarengi gumlundunge ndase Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka bajingan cangkem apa Cok pedang. Kang, sabar Kang. Ojo mbok gocali. Ojo mbok gocali. Wis Kang. Wah. Rudamon tapir kina tabdu kaya sinipi jojo bang mawinga-winga wengis kowe krune Kumakarna cangkeme Rama Wijaya ngucap piye iblis lanat dewa wae wedi karo aku lah kok Rama Wijaya ngumat-umat karo aku dikira aku jire gete wedi mati Rama Wijaya wong mecece jelekutis kaya cacing bangsat elek. Wani nyumbare Dasamuka. Aja mbok alang-alangi tak pecele ndase Rama Wijaya. Sabar Kang, sabar. Sabar matamu picek kowe. Sabar. Ana tetembungan innallaha ma'asabirin. Rasa nuturi Dasamuka. Wah! Leremno dhisik kanepsonmu Kakang. Sabar yo Kakang, sabar. Leremno dhisik penggalihmu tatanan rasamu. Ya. Bareng wis rada lerem atiku, pikirku wis meleh aku kelingan Mbok Karna. Kowe kelingan apa? Kelingan janjine awake dhewe wong loro. Yen Rama Wijaya ora gelem nampa bali Rekyang Sinta, kowe gelem dadi senopatiku. He hi ho a he. Gelem ra gelem kowe kudu dadi senopati Mbok Karna. Hei. Hei. Hei.
Mati aku. Ayo, kowe aja endo. Kowe arep bali turu ning Gokarna. Yo. Ora iso. Kowe kalah janji. Kowe kudu dadi senopati. Oh. Mati aku. Waduh, nyuwun pangapunten Gusti. Ora ngraita yen lelakone kudu kaya mangkene. Bokarno, piye Kakang? Ayo. Enggal tata-tata. Tak kalungi kembang melati. Kowe dadi senopatine Dasamuka. Iya, Kakang. Aku ora bakal nglincati janjiku. Nanging kowe kudu ngerti. Aku maju ana pabaratan ora mergo mbelani kamurkanmu, nanging aku mbelani negara Ngalengka sing wis didak-idak karo wadya balane Rama Wijaya. Kowe mbelani aku karepmu, ora mbelani ya ora paten. Sing penting maju Kumbakarna, maju perang, titik. Wis, aja kesuwen. Rangsangen Rama Wijaya sak wadya balane. Dina iki negara Ngalengka senopatine Kumbakarna. Oh. Aswani kumbo, rene tak bagus. Wis ngerti apa durung bapakmu dadi senopati? Bapakmu Kumbakarna maju dadi senopati Ngalengka, kowe asmani Kumba wis ngerti apa durung? Kula sampun mangertos Kanjeng Wa. Terus banjur kerentek ing atimu piye? Kula inggih badhe njajal kasekten, ngiras kula labuh marang negara kados pundi. Bagus. Ya ngene iki. Ora susah tak kongkon ning do tukul saka krentek atine dhewe-dhewe. Ya, nadyan kowe iki anak Kumbakarna ning kowe kabeh wis tak anggep kaya anakku dhewe. Mula kowe tak lilani, bocah loro tak lilani, maju ana ing palagan, mbelani karo bapakmu. Kowe kudu maju luwih dhisik sadurunge bapakmu perang ana palagan. Aswani Kumba lan Kumba. Lho nggih lakar kados mekaten ngestokaken dawuh. Kula namung nyuwun tambahing pangestu. Nyuwun pangestu, Makde. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Wasih. Pak surung dongaku. Tak balang pangestu. Bocah sakloron lanango juritmu. Sabet biar katalika wau. Paripurna pangandikane Sang Buminata trawaca ndenya hamedhar sabda. Bawane Sang Nalendra datan singlar saking Ubaya.
subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Lereng sawetara ya, Nduk. Nggih ya, heeh. Perkara lakon sirnane ngangkara murka utawa brubuh ngalengka, heeh. Bisa ditutukne sakrampunge limbukan kang baku ngaturke apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan. Nggih yung heeh. Nanging sadurunge matur sing akeh-akeh ora lali ngucapke rasa puja lan puji syukur. Heeh. Rasa puja lan puji syukur kang jero. Kunjuk marang Gusti kang ngakarya jagat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang widi sejati. Oh ngono mak. Iya. Kang wis malimbarake berkah kenikmatan. Heeh. Nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga aku kang sarta anakku Limbuk bisa manunggalan tetunggalan ana ing bengi iki. Nggih yung heeh. Bengi iki sowan mapan ana ngendi lan dalam rangkaian adicara apa mak? Bengi iki aku karo kowe sowan mapan ana ing ya kuwi Ndruk Mandesan. Oh ngono. Kecamatan Selopuro Kadipaten Blitar. Iya. Acarane ya ki ora ana liya kejaba mung tasyakuran pernikahan. Oh ngono. Heeh. Lah banjur sing didhauke temantene sapa, Mak? Temantene? Heeh, sing didhauke sapa? Sing didhauke ora ana liya ya kuwi Kang Masku. Mas Bribda Brian Vitori sarjana hukum. Oh ngono. Putra dari Bapak Zuhaidi kang sarta Ibu Lukis Indah Hati saka Desa Jeblok. Oh ngono. RT 1 RW 2 Kecamatan Talun. Oh ngono. Dedahupan kelawan Mbak Yukum, Mbak Ayu Maryanto putri dari Bapak Maryanto kang sarta Ibu Utarining Tias ya saka kene. Oh saka kene. Saka Jeruk Mandesan Kecamatan Selopuro Kadipaten Blitar. Iya. Iya ya mak ngestokke dawuh. Dene akad nikahe wis kasembadan. Heeh. Tuk rikala Senin kepungkur. Oh ngono tanggal 24. 24 Juni. Bertempat di Masjid Asyakirin. Oh ngono. Wis kasembadan dedaupan. Lah iki kari hiburane, kari ropian-ropiane ning ing lair angudi karya, ing batin hangesti Gusti. Ketoke seneng-seneng ning batine lek-lekan tirakatan bareng. Oh ngono mak. Iya. Bengi iki dasare dedaupane Kang Mas Brian kang sarta Mbak Ayu disumbutke dirupian-rupianke dimeriahke ya mak. Acarane banget luar biasa no. Oh ngono. Acara kaya ngene iki jane Bapak Maryanto nglakoni kang sarta nindakake ajaraning agama kok Nduk. Oh ngono. Jarwane piye mak? Ngene. Karana manut agama lan kapercayan kang dak rasuk utawa kapitayan pungkasan, wong tuwa mono duweni kewajiban tumrap anak cacah ana 3. Ana 3. Cacah 3 kuwi mau apa wae, Mak? Kewajibane wong tuwa marang anak angka 1 ya kuwi paring jeneng sing apik marang anak. Oh ngono. Kaya Mbak Ayu kuwi ya jeneng sing apik, jeneng sing becik. Ora mung ayu laire ning fa insyaallah ayu manjing tekan batine. Amin. Kaya Mas Brian Vitori iki ya asma kang becik, asma kang apik. Oh ngono ya, Mak. Dadi kewajibane wong tuwa angka 1 paring jeneng sing apik, jeneng sing becik. Oh ngono. Ora kaya tanggaku kae, Nduk. Oh ngono. Ngekeki jeneng ning anak ngawur ora nggo aturan, ora nggo wewaton. Oh ngono. Apa ana? Ana. Nek jenenge wong tuwa jenenge anak ngawur enek. Contone enek. Sopir kol nggonku jenenge Likno. Wow. Likno.
Masa enek to jenenge anak, anake lanang-lanang. Jenenge sapa? Dijenengne Kacuk Ndrawan ki enek. Oh ngono. Kuwi jeneng apa ngono kuwi? Oh ngono. Ana meneh. Mbure omah Buendang. Heeh. Duwe anak wedok. Heeh. Jenenge sapa? Nunuk Ndrati kuwi apik. Oh elek. Yo nek tabrakan, nek ora. Oh ngono heeh. Dilalah pas tabrakan tenan no. Oh ngono heeh. Kacuk kolor, heeh. Nunuk kok kidul tabrakan bres. Loh, wong-wong do aluk. Sapa kang sing tabrakan? Ki lho, Kacuk elekno tabrakane karo nunuke Buendang. Lho, ngono kuwi. Ngono kuwi kan yo ora apik to no, angsare elek. Heeh, mula jenengne anak kuwi kudu mawa teges sing becik, teges sing apik. Oh iya ya, Mak. Banjure kewajibane wong tuwa tumrap anak angka loro. Angka loro kewajibane wong tuwa marang anak ya kuwi nyekolahke sing sak dhuwur-dhuwure. Oh ngono. Nyekolahke anak kuwi klebu kewajibane wong tuwa. Nduk. Lah ndungkap sing pungkasan angka 3 ya kuwi ngrabekke anak. Yen wis telu-telune iki ditindakake kelawan wong tuwa, tegese wis gugur kewajibane wong tuwa marang anak. Tegese Mbak Ayu Maryanto Kang Sarto, Mas Brian Vitori sarjana hukum, wis wani mandireng pribadi, ya ora gantungke urip marang wong tuwa. Ngono ya, Mak. Alhamdulillah wa syukurillah. Mula amake dhewe wis sak wajibe, wis sak trepe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Kunjuk dumateng Bapak Maryanto Kang Sarto, Ibu Utarining Tias, pembudene awake dhewe. Dene awake dhewe sak kanca wis ketiban sampur diwenehi kapercayan paring lelipur mapan ana ing jeruk mandesan Selapura Kadipaten Blitar ana ing adicara bengi iki. Amin ya rabbal alamin. Dasare suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Kabeh sarwa cemawis dedaharan unjukan sarwa mirasa banyu milina. Oh ngono. Iya. Saiki aku tak takon karo Biyung. Takon babakan apa? Akehe wong ndongake manten kuwi mesti dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Jane kuwi iki artine apa to, Mak? Maknane kepiye? Artine tembung sakinah mawaddah warahmah kuwi keluarga sing penuh dengan cinta dan kasih sayang no. Oh ngono. Cinta dan kasih sayang. Cinta karo kasih sayang iki apa beda-beda? Ketoke padha ning sejatine beda. Oh ngono. Upamane cinta kuwi sing budalne nafsu. Oh ngono. Lah nek kasih sayang kuwi sing budalne kalbu. Oh ngono. Nafsu karo kalbu ki saka tembung basa Arab ya kuwi kolbun. Oh ngono. Tegese ati. Oh iya, Mak, iya. Lah nafsu karo kalbu ki bendina tabrakan no. Oh, mula ora mokal nafsu karo kalbu ki bendina perang Bratayuda. Perang Bratayuda. Perange bala kiwa karo bala tengen. Kiwa iki apa? Kiwa iki hawa. Lah nek tengen antenge angen-angen. Wah, Jadi keluarga sing cinta dan kasih sayang. Cinta ki ora wet. Oh ngono. Cinta ki ora wet, tembunge liya gedhak. Oh, ngaku kenek ora kenek. Wong lanang iki cinta karo wong wedok, pol ngetepol, banter-bantere mek 5 taun, modot-modote mek 6 taun. Oh ngono. Engko nek wis nggo sing wedok nggih mbayi ping pindho ping 3, tambah nek sing wedok bar mbayi ora iso ngreksa awake. Wong lanang kadang kala metu mbelinge, wong lanang metu nakale.